Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, ketemu lagi dengan channel saya di penghujung Ramadan kali ini. Ini ceritanya aku harap genduren dalam rangka menyambut Hari Raya Idul Fitri. Pokoknya matur suwun bati-bati sudah mengikuti channel saya, bahkan mungkin sudah like, comment, and subscribe. Pokoknya matur suwun. Dan di sore hari ini ceritanya salah satu adat neng lingkunganku itu genduri. Genduri dalam rangka menyongsong Hari Raya Idul Fitri. Alhamdulillah genap 30 hari kita puasa, dan besok hari Senin, besok pagi atau nanti malam kita menyambut Hari Raya Idul Fitri. Pokoknya kegiatanku sore hari ini berikut ini. Masak pas waktu gue kenduran nih lur. Udangan, jangan lombok, tempe bacem, tempe ambengan, terus kita ya, kita roh, mak bareng wae. Amin. Rahmat kawulijengan mugi sampun paringaken dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Shalawat dan salam mugi kaparinga dhateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang milya, wonten ing sonten menika kita ngawontenaken tasyakuran menjelang hari raya utawi riyaya pramila wonten ing kesempatan menika saderengipun kita tindakaken amaliyah perlu kita matur sekedap bilih dipun prediksi, dipun perkiraaken badanipun menika Senin ning niki mangke jam 7 Menteri Agama badhe ngumumaken masalahipun niki pun genep 29 dina, umure bulan niku nek ora 29 dina ya 30 dina niku di antara 30 dan 29. Dan niki pun genep 29 nek mangke enten sing melihat hilal atau bulan, mangke Pak Menteri Agama menetapkan besok pagi Idul Fitri. Ini nek tidak ada yang melihat, ya mangke di istiqmalke atau disempurnake 30 hari ledro poso. Nah, niki salajengipun kaitanipun kalian ketertiban, keamanan tentang lingkungan, monggo awake dhewe badhe kerawuhan mbok menawi pemudik-pemudik ya awake dhewe sing do ramah. Nggih, awake dhewe sing do ramah ning ya biasane cok pangling to awake dhewe iki. Wong bros koparan biasane mbiyen ora patek ngono, saiki resik-resik ya mbok menawa pangling. Niki ngoten niku monggo lah sing wong paran niku ya iso mangke geteh ngeruhi wong desa, masalahe kok ya wong desa ndak do pangling. Ndak do pangling. Lah niki kaitanipun kalian takbir keliling niki menunggu sidang isbat mangke dalu menika. Nek mangke ya ditetapkan bodho mangke takbiran, nek dereng ya sesuk sore lah takbiran. Niki kula wis entuk undangan Karang Taruna badhe ngawontenaken takbir keliling. Ingkang penting nggih monggo nek putra-putrane derek melu ya diharapkan untuk waspada, untuk ketertiban, ora saking nggoh karo pemuda-pemuda ngusananu jaban ngleri sing menyusup dan sebagainya. Awake dhewe kudu ya mewaspadai engko ndak awake dhewe wis tak aturke demben to engko ndak ketularan kesusupan sing wong ora sak bendere. Niki Di unboxing. Dibuka ilur. pun nggih siap nggih. Nggih, Mbah. Sewu kula semlatur saentawis dhateng jenengan sedaya. Monggo Ibu Bapak kita sedaya nggenipun ngasta sedekah riyaya punapa dinipun menika. Niat kula panjenengan sami DP wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala.
Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya keluarganipun piyambak-piyambak dipun paringi rahmat sehat, pun paringi wilujeng, pun paringi panjang umur sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun para ibu bapak sedaya menika ganjaran sedekah riyaya menika werdinipun para bapak ibu nyokuri anggen kita sedaya ingkang sami nindakaken ibadah siam salebetipun setunggal bulan menika pun lajengaken nggih menika ibadah salat tarawih dalunipun. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan sedaya pun tampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi pangapunten dosa lepatipun kita tindakaken lan dipun paringi rahmat sehat, pun paringi wilujeng boten manggih halangan setunggal menapa. Saengga wonten ing wulan Ramadan ingkang badhe dateng utawi taun ngajeng saged ndenangi malih. Amin. Kados sonten menika sehat ing sedayanipun. Amin. Intinipun ngaten para bapak ibu. Lan menika wonten sarana tumpeng nggih, tumpeng menika ganjaranipun kagem ngomong-ngomongi kula panjenengan sedaya badanipun piyambak-piyambak, keluarganipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi salebetipun nindakaken ibadah siam nggih suwulan atas menika wonten ing wekdal menika dipun momongi mugi-mugi tansah manggiya ayom-ayem tata titi tentrem sehat walafiat. Amin amin. Paringi sehat walafiat saged pulih otot bebayinipun malih sehingga saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng sedayanipun. Amin. Menika werdinipun tumpeng dados kita sedaya dipun momongi mugi-mugi saestu Gusti Allah kersa paring rahmat sehat wilujeng ayam-ayam tentrem pun paringi rejeki ingkang gangsar gampang barokah sedayanipun. Amin. Ibu bapak mbok bilih mekaten lan semanten intinipun riyaya wonten sonten punika wonten kekiranganipun anggen kula ngaturaken mugi-mugi Gusti Allah kersa nampi menapa ingkang dados hajat kula panjenengan sedaya saestu dipun ijabahi sedayanipun. Saking kula wonten kekiranganipun nyuwun ngapunten lan monggo pun jangkepi anggen kita nggadahi panyuwunan. Amin sareng-sareng. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan sedaya saestu dipun tampi lan dipun paringi kegiatan lahir batin salajeng-lajengipun. Monggo Pak Ustaz kanjeng doanipun saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم انا نسالك رضاك ونعوذ من سخطك اللهم انا نسالك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا توبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت اللهم بنا علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعفو عن السلام اللهم طول امورنا بطاعتك وثبتنا على رسولك ونور قلوبنا بسرك برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Kurang menit. Tinggal nunggu nging. Ya. Ane kopi, kumlukan karena apa pi? Likuran? Tak ada yang bukan dong, lali. Ini sapi ini jaluk kawin. Wis neng gulu marak ke segeri. Makan selor. Poso ingkang badhe dateng, tahun ingkang badhe dateng mugi awake dhewe tesih wutuh ndenangi kanthi sehat walafiat. Amin. Salajengipun nggih monggo le bodho sesuk ya sing tertib kados biasanipun wong desa ya sing enom ya ujung nyangane sing sepuh niku ya aja dilesantunaken. Pisan ping pindhone awake dhewe pun rada sepuh lur, duga prayoga ling ngemong weten.
Bareng ora poso kok kowe. Iki awake dhewe rada ngire-ngire. Nggih. Bareng ora poso kayak anu ampun. Nggih. Oke. Kaulan Pancen lebaran ki ya lebar. Lebar wis rampung le poso, lebur, dosane dilebur. Luber panganan iki akeh ning ya awake dhewe ya digo prayoga. Niki. Wah anak putu dok. Tenggere awake dhewe ngundak awake dhewe ora penak wetenge monggo dok. Wah. Ada juga prayoga ngene pun ngomong. Nggih awake dhewe sudah sepuh nggih. Dadi nek cah nom kuwi mbok menawa awake dhewe 50 munggah ki ngoten iki. Pun ngaten ngawon muga-muga selamat wilujeng. Amin. Kita akhiri kanthi wasan pamit. Alhamdulillah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo kayak udah mulai, wah nih hutan nih. Thank you.